Ndak apa-apa, lho sampean piye? Aku ora apa-apa mek remuk sithik. Atiku. Sampeyan kok ngerti tebu? Kang, gone Bardolo. Bah, ora apa enggak Bardolo. Kene ndingi are Bardolo, iki mau main-main Bardolo nek. Iya. Ora lho, Bu. Sampeyan merang-merang dino main Bardolo, gek nek apane jane ngono. Jane ora nek apa-apane lho, iki malah telung bengi pakai kabar Bardolo. Sopo kuwi? Aku. Ngono kuwi lek yo nyumpet-nyumpeti rezekiku no bubu. Apa hubungane karo rezekimu? Aku lo jaluk itu tulung Bardolo ben rukun karo bojone. Lah terus karo sampean terus kurukune karo kono kapan? Aku oleh dia no. Piye to sampean iki? Lah apa dismayani dia? Ngene lho Bu. Aku iki dijeluk itu tulung Bardolo, dijanjeni omah sak isine lek aku iso ngrukune Bardolo karo yo cempluk bahkan iso wayo karo sampean ngono. Wayo? Yo no. Beh laku yang lain. Kok aku to? Bardolo kae no sing di yang lain iki. Lek aku mbok yo yae. Wis sing enek ning kene kok. Lho kok malah aku sing mau seneni piye to Bu? Aku ki mek menyampaikan, zaman kan tekok mang. Oh, berarti Bardolo iki wonge sing rukun karo bojone ne. Yo. Terus engko wayo karo sampean. Yang lain. Panggah aku eh. Bardolo kan lo seneng nono. Eh. Tidak Bardolo bisa nih. Jadi ada kegiatan harus cemplok. Kayak kok harus bukun. Malah harus diwayo. Yang lain.